Doni lan Alim. Saben dina Alim lunga arep omahe Doni kanggo ngejak dolanan game nang warnet. Bar kuwi Doni metu. Lan Arif ngomong, "Don, mari warnet daripada nang omah. Lengo kayak ngeker." Doni, tapi nek duit ki piye? Bariku Doni mlebu ring omahe. Muter-muter nang omah, di rumah dilala nemu dompet ibune nang pinggir TV. Ya ora nemu. Dompet ibune nang TV ora nemu ya. Dompet ibune ilang nemu. Payment sih toh, biasa ya masih seantep kan. Jebul duite ibune sina dompet arep TV mau. Bar kuwi Doni metu lan ring warnet kambe si Ale. Tulis OTW warnet. OTW apa tuh? Pertapan ya. Sawise tekan warnet, jelalah warnete kebak. Bar kuwi Doni lan Alif nunggu, ngenteni suwe men tekan warnete sepi. Bar kuwi jalur mau dolanan game online. Doni kalah terus amarga atine ora tenang amarga nyolong duit ibune mau. Oh njupuk. Bar kuwi sawise dolanan game online ibune teka aring warnet. Bar kuwi Doni dikon balik ibune. Sawise tekan omah, Doni didoyomi tek-tekan. Sebenarnya ibune ngerti yen Doni merok jopot duite ibune. Bar kuwi seesok ke dina Alif maring main Doni maning, ngejak dolan maring warnet maning. Bar kuwi Doni ora gelem dijak maning, ora gelem dolan maning. Amarga wis kapok wis nyolong duit ibune. Bar kuwi akhire ora dolan di warnet maning. Matur nuwun. Asik.